Sang saya telu araras kang apyor lintangku mejap. Oh, risang sekar gadung. Lampanya borokatan berjurit. Engkang arso tumuju datang alun-alun agung tembak ditorong nyakawani. Wonten ing milikku kata para lurahing Wirotam Tomo, para sesepuh ing prajurit ingkang sami bapak Ander, negara rawuh para prajurit andhanipun ingkang arso sami gegayah disameng alune. Dampiak, dampiak rawuhnya para kadang prajurit. Kinantenan suarane bendi pusut liwat tabur satane ubul-ubul. Biar paling jalan sang busono ingkang kasta dening para kadang prajurit saingga amimba iku carane asmane prajurit aguling Demak Bintoro. Mila yen ketinggal saking mandrawalir kadya sesuca ingkang mandhap wonten ing samadya ing alun-alun agung Demak Bintoro. Bisa perangan kados Kartiko ingkang mandhap. Satoto paparisane para kadang prajurit ingkang ngarso amadep wonten risanipun sang sesepuh ing prajurit kanthi mangadep wonten kersanipun para sesepuh ing prajurit arsa nyuwun idi pangestu ingkang samangke badhe sowan wonten ngabiyantara wonten kersanipun tiyang agung. Sasampunipun wonten pangestu dalem para sesepuh ing prajurit nuli para kadang prajurit lumantar sang Senopati Agul nuli arsa bidal tumuju wonten ing alun-alun agung mangadhep wonten sedaya dalem tiang agung Demak Bintoro Gilakawangi. Yo! Negar-negar lumayu ning Sang Kutha. Sande yo ya yo yo
Sebelah siak lambiani gendes luwesah solai. Inggih menika prajurit Agul Candramawa. Sasampunipun sami satata sagelar sapapan nuli mengadhep wonten ngersa dalem. Idi pangestu dalem ingkang tansah kasuwun dalah ngaturaken panembah ana ing ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi ndedonga memuji kelawan ndedonga linambaran piwulanging agami suci Islam kanthi waosan umul kitab asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pangajapan wunipun para kadang prajurit anggenipun mahargya wonten ing dalemipun panjenenganipun Sohibul Hajjah Bapa Samsudin Dalah Ibu Setyawati wonten ing tlatah Bumi Wonosari tansah pinaringan wilujeng widodolir ing sambe kala. Sane Gusti Kang Maha Kawasa sembah puji para nabi para wali bapa akasa ibu pertiwi Dosa yang sama ke boten wonten babagan ingkang muto wadosi awet prajurit mono minaryo dadi bebenteng ing negoro lan sanjogo kasugengan dalem tiyang agung ingkang ngarsa ngasta pemerintahan ing negoro sampunipun wonten kepareng dalem nuli para wadang prajurit nyaketi dhateng kudanipun piyambak-piyambak ingkang kinarya dados sarana tumpanganipun anggenipun tindakaken kaprajuritan ing pangajap nyuwun dhateng panjenenganipun tiyang agung mugi-mugi anggenipun ngayahi jejibahan para kadang prajurit tansah pikantuk pangestu dalem dalah mahanana menggahipun para kadang prajurit sedaya saengga mangke rahayu yana slamet widodolir ing sambe kala. Iya, iya!
Samiak Bapak Rampak. Kabeh podo sayang saiko proyo ambangun projo. Meri agungi kasultanan ing Demak Bintoro ngilang awangi. Podo cantut gumergut marang tumandang ira dewi-dewi duwe-duwe anggone podo ngatonake dharma bektine tumraping negara luwe-luwe kasultanan ing Demak Bintoro Gilagawangi. Langap-langap sang kuto ikang tinitian. Iyo. Oi. Ya. Hey, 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 hey. Iyo. Iya. Hey, hey, hey. La. Oh, check
katreng dinas tumandang para kadang pradene kadya manuk anjangan. Kabeh pinudi mboko sami jejak ana isa dene brawa. Yo ikono margan. Para prajurit agul kang bakal ndereke lampahane sang priya gulung. Engkang astu pengen pemerintahan ing ayo le Allah padha ditetake marang lampanyo kira maning gamelan kang tinanggu dipun kadang pratungga tansah nyatunggal iki untuk ketembungan kang aturaken ingkang sasun kulodo ikat doba karso tutmuri dayani kabeh padha nengenake marang kautama makhluk luwe anggone lagu marang guru apa ge capo yo ayo ewo ewo yo wah ora popo ora popo. Sampun ngantik titipan sini pun poro kadang prajurit angkrampungi pakaryani pun nyuwun lilah dalem nyuwun idi pangestu saperlu poro kadang prajurit arso nyuwun pamit kanti lilah dalem suwang-suwang lampanya poro kadang prajurit kanti atur sesanti joyo joyo wijayanti lir ing sambe kola ingkang pinanggio nuwun kinantenan tembang rawat-rawat nuli jumangka poro kadang prajurit kondur wontene dalem keprajuritan. Awet masih kata pakaryan ingkang kedah rampungaken ing samangke. Mekaten para kadang para rawuh sami menggal lampahipun sang satriya Kuda Bangsa Candramawa ingkang sewu nggambaraken agungipun prajurit ing Demak Bintoro rikala masih wonten kasultanan ing Demak Bintoro duwe nguni pramila saking menika mbok bilih wonten nonton kirang langkungipun kawula sakadang paguyuban seni barong Candramawa nyuwun lumutur sing pakampunten usana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.